Niwang Sukmono madine luwih krasa smintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Kakang Pati Udawa. Ayuwan dadake kaget. Sira Kakang Pati Udawa ingsun timbali, Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Nggih Diweji. Wonten sabda paduka Gusti kula Kanjeng Diweji Ndorowati. Sampun kula tampi wonten ing jawi sanget kula atur sing manah pinduren salomba pinanjering alun-alun katemping sampirana kumitir acara maras. Nanging sarwa wonten ngarsa paduka mboten wonten raos ingkang kumarasan. Wonten sabda pangandika paduka Gusti kula Kanjeng Diweji Ndorowati amiji dhateng biswanipun ing abdi kepatihan ing Widara Kandhang pun Pati Udawa. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan anggone si Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting Projing Ndorowati. Mora matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit Kakang Pati Udawa. Menawi paduka miji bab tata rakiting raja sadaya mboten badhe nguji wani. Para kawula sami sayek saka kabya karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe kepok kunca paduka Kanjeng Diweji Semban kula ing abdi kepatihan rempuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kawula nun nggih sinuwun. Iya Kakang Pati Udawa. Pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggone sira ngadhep ning ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Kawula nun inggih. Sampun mboten kirang pagi biswanipun ing abdi kepatihan. Dening lan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pabrikipun ing abdi pun Udawa kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Diweji sesembahan kula. Kawula nun inggih. Iya Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Kakang Pati Udawa. Lan tatanan sangganing para kawula kang padha gantung sibo ingsun diambabarake wigati ning pasuwanan Kakang Pati Udawa. Kawula nun inggih ngestaken dhawuh paduka Gusti kula sanata. Anak lanang bocah jentara kulub sombo prayoga nunggone ngadhep ning ngarsaning pun Rama Nggir kulub kusuma kilat moko. Kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang mlayu gangen kula ngabiyantun rasa paduka Kanjeng Rama Prabu. Namung parang ingkang putra ing Paranggaruda ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Jimat pundhen kula Rama Prabu pengayoman kula. Iya nggih tak tampa. Ora liwat pangestu ing pun Rama wae tampan ana sangga kapundi nggo jimat paripih andayan ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu. Amawakono kabagyanipun ingkang putra ing Paranggaruda Rama Sambaya. Apa dene sira Setyaki kaprayoga nunggun mung ngadhep ana ngarsanipun Kakang Dimas Haryo Setyaki. Nggih. Kasinggan sabda paduka Koko Prabu sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantun ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabekti kula kunjuk sanda putu paduka Kanjeng Koko Prabu jimat pundhen kula Koko Prabu pengayoman kula. Setyaki ya tak tampa. Ora liwat pangestu ning pun Kakang wae tampan ana Setyaki. Lih kula pundi nggo jimat paripih. Andayan ning kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Dimas Haryo Setyaki ya. Netra kampi katon. Kaya ora panglingi kisuwane anak kula nanging pringgondani kulub bocah bagus bocah jentara nggir Gatotkaca sawise satata nggone jeneng para ngadhep ning arsaning wakmu ing Ndorowati padha rarja sak praptamu nggir Gatotkaca anak kula nang pringgondani. Nuna mit pasang kalimantapi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu. Wonten sabda paduka Kanjeng Prabu Ndorowati sampun kula tampi. Tansah pinanggihaning kawidadan sowan kula niring sami kula.
namung keparenga ingkang putra ing pringgondaning ngaturaken sembah sumangga ing pabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Prabu Indrawati, O Prabu sesembahan kula. Iya, ya, Nggih. Ndak tampa sira kula ngaturake pabekti marang wong tuwa ora liwat pangestu ning awakmu Indrawati wae tampan ana. Kabundi nggo jimat paribih. Andayana ning kasantosan paring pangestu paduka, O Prabu. Amawahono kabagyaning gesang kula wa. Janur gunung kadingaren tanpa ndak piji supaya sowan ngabiyantara teko ora cecala luwih dhisik jeneng para anak lanang ing pringgondani sowan ngabiyantara kuluk ana wigati apa apa pancen sowan miki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu munggah pepundhenmu para Pandhawa marata gagingir matur marang wakmu Indrawati matur ingkang cetha apa wigatine ilangno jiguh lawan pekewu nggir Gatotkaca. Ih. Sewelo Pati Agung Pangaksama. Estripun walih-walih menapa sowan kula ngersa paduka Prabu Indrawati menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening kepunden Pandhawa supados ngabiyantara ngersa watu Prabu Indrawati. Ingkang wigatos badhe wonten atur ing badhe kula ujukaken dhateng Prabu Indrawati. Majuwa kula kene. Supaya cetha wakmu Indrawati nggone bakal nampa ature anak lanang ing pringgondani. Mara matura marang wakmu Indrawati nggir kula purba wasesa tak pasrahke marang anakku lanang ing pringgondani. Matur sanget kangge panuwun. Ing tanpa pamiwa. Ing sepisan wale-wale menapa sowan kula menika kula wau sampun laturaken bilih mboten saking pikajengan kula piyambak. Namun dapur dipun utus dening kepunden kula para Pandhawa inggih tiyang sepuh kula piyambak. Wanci nalika semanten kula tinimbalan dening Wah Prabu Ngamarta Wah Prabu Darmakusuma dene suraosipun supados sowan dhateng negari Indrawati nanjihaken bilih sampun sawetawis wekdal. Wah Prabu Indrawati boten ketingal rawuh wonten negari Ngamarta bab ing mekaten menika kula wau dadosaken tandha pitaken tumrap ing kepunden kula para Pandhawa. Menggah kesaganipun Kanjeng Prabu Indrawati anggenipun sampun sagah menika dados kusiring para Pandhawa. Bilenging saking mriku kula nyuwun dawuh badhe benjang menapa rawuhipun Wah Prabu Indrawati tedhak dhateng negari Ngamarta. Anak lanang. Nadyan wis kundang yen jeneng wakmu Indrawati minangka dadi kusiring para Pandhawa pengayomaning para Pandhawa tuwin pepayunging Pandhawa nanging sumurupa nggih. Nadyan namung sak yuping payung parandine awakmu Indrawati kuwi uga mangreh para kawula sak negara Indrawati. Ana becik bener luputing para kawula gumantung marang tanganing nata Indrawati ya wakmu Kresna. Mula apa pocapane yen nganti durung rampung pakaryaning praja Indrawati banjur tak tinggal sinengguh sinraing para kawula wujude ratu ingkang kurang ing tanggung jawab. Mula yongkir sing gedhe pangapuramu sarta aturna marang adi-adiku para Pandhawa yen to katemben iki awakmu durung bisa sowan marang praja Ngamarta ngampingi marang para Pandhawa. Mula kang sangga kuwi Gatotkaca sepisan maneh aturna marang pundhenmu Pandhawa yen to dina iki wakmu durung bisa tekan praja ing Ngamarta. Ih. Mangke badhe kula aturaken ing ngangka kalih. Sowan kula dhateng Sopatuka Prabu Indrawati menika badhe ngaturaken lelampan ingkang lampah wonten praja Ngamarta. Lho. Lelampan sing kepiye? Lelakon sing kaya ngapa? Mboten sanes. Selamripun Wah Prabu menika mboten tedhak dhateng negari Ngamarta mawarni-warni lelampan ingkang sinandhang wonten negari Ngamarta ingkang katemben kelampah menika kula wawa bilih sampun sawetawis wekdal wonten tigang conto teng kelengganing go dinten sak mangke menika inggih menika garwaing Madukara Bibi Wara Sembadra murca saking kasatyaning Madukara. Monggo mboten wonten baban ingkang mengondeng ingkang sumindhi antatosaken jibek penggalipun para pundhen Pandhawa bingung
Wah Prabu Ngamarto, Wah Prabu Darmokusumo. Monggo sampun boten kirang-kirangan kenipun ngupaya mudidaya manggihaken wonten pun dilenggahipun Bibi Wara Sembadra. Sampun ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna parandine jabaring damel. Boten saged manggihaken wonten pun dilenggahipun Bibi Wara Sembadra. Pantuk kepuntoning tekad dawuhipun Wah Prabu Darmokusumo namung setunggal. Ingkang putring pinggondani dipun utus sowan dhateng garing Durawati supados masrahaken perkawis menika dhateng Wah Prabu Durawati. Wah malah dawuhipun Wah Prabu Darmokusumo dinten mangke menika mrayu Wah Prabu Durawati boten sagah nampi dhateng atur kula lan boten kedugi ambudidaya wonten pun dilenggahipun Bibi Wara Sembadra. Dinten menika ugi para Pandhawa boten badhe ngakeni paduka Wah Prabu menika dados usiring para Pandhawa. Dinten mangke antawisipun Dwarawati lan Pan Ngamarta sampun kedah dipun pisahaken lan boten saged manunggal dumugi jaman menapa kemawon wa. Sebab biar katalika wau. Tinampi aturipun ingkang putring penggotani dening Nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Sakalangan dadosaken jibeg beteking kalih sanata ing Dwarawati nalika semanten. Mila katingal pungun-pungun. Ewaya ing pambudi nglenggahi kanyut minangka wartu kanyut ujare wa ganten wartu jare wa kecok. Nginang durung abange dodro manting casaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangaping nguri kaseban lebu nawuk. Wonten satunggiling nayaka saking tlatah sabrang ing mancat poncriti minggah dadoyo. Biak kang samya sumewa karya jingak kang samya mlet mangrun baing para kawula kanca piyak biak ana daya minggir dalan-dalan dalan. Setyaki wonten dawuh. Durung nganti rampung gonku nampa ature anakku ing pringgondani iki ana wujuding nayaka kang munggah ning stinggil mongko tanpa tinimbalan. Apa iki pancen rowangmu Setyaki ingkang goleki marang jeneng para Kapatra Pono Pidono menika sanes rencang kula ingkang boten gadahi tata krami madosi nembe pasewakan agung kados mekaten menika diweji. Nuwun sewu Kakang Prabu, kula dereng tepang kaliyan nayaka ing minggah wonten ing Datuloyo. Udawa wonten dawuh. Apa iki klebu kanca ruangmu? Wah, sanes rencang kula menika resik-resik. Boten kedah ingkang sowan menika. Nayaka kok rainipun cemengipun boten kanten-kantenan kados mekaten. Sinuwun apa Udawa? Kapijiya, awon saya lepet restu melikati balana menawi gatosipun. Menawi mangke sowanipun menika badhe damel sae temtemir paduka Kanjeng Diweji saged lenggahi bir budi bawaksana. Nahi menawi badhe damel geger tuwin badhe ngerisak dateng tatanan negari sampun tumut-tumut ing abding kepatihan ngembading mangsuli dateng aturipun nayaka ing katemben sowan menika kula wau Diweji. Udawa prayogakno nggih ngestaken dawuh kisana aja kira ingsun tumambung yekti lagi sepisan ingsun wanuh yen pancen nalindra sapa jejulukmu lan negaramu ngendi. Nanging yen kowe kuwi pangkat nayaka, pangkat ngopo lan ana wigati apa dene kowe sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan kisana. Nuwun sewu. Diweji, sewu lepat diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata namung sakderengipun kula badhe nyuwun mriksa menapa sampun ketara nyata bilih kula menika sowan wonten negari Indrawati. Ora ana loro ya ingsun ing kenengane Praja Indrawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Waladalah. Menawi ngaten boten sisip anggen kula kedarang-darang sowan wonten negari Indrawati, nyatanipun namung manut dhateng lenging ciptanipun ing abdi sampun saged kasembadan ngabiyantara ngersanipun ingkang sinuwun Sri Nata Prabu Kresna. Iya. Sabanjure kowe kuwi sapa? Sira kuwi sapa lan pangkat ngopo lan wigatine apa? Inggih dipun tepangaken. Awon-awon nadyan namung kados mekaten kula menika nggadahi pangkat patih. Pepatih. Inggih, pepatih. Wonten ing negari Ngambar Diraja
kula menika patihipun Sang Prabu Sri Kencana Wulan. Perang Sang Prabu Sri Kencana Wulan. Prabu Sri Kencana Wulan. Wontene kula menika patih ing Sudi Mestani dhateng kula, nami kula Patih Patasan sinuwun. Udawa wonten dawuh. Patih Patasan. Oh nggih. Menawi mboten ngatos-atos njebluk mengkai sinuwun. Kok njebluk Patih Petasan menika ora nyemelangi Patasan. Nggih, Patasan. Yai Mas Jaki, apa Patih Patasan? Iya, Kakang Udo. Patih Patasan. Ih, nami kula Patih Patasan. Wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan? Ih, wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening sembahan kula Prabu Sri Kencana Wulan saking negari Ngambar Diraja. Nanging kawiningan sinuwun, inggo dinten sak mangke menika Sang Nata Prabu Sri Kencana Wulan deleng kepareng lenggah dampar awit dereng kawisuda lenggah wonten negaring Ngambar Diraja. Ngendikanipun pundi kula Prabu Sri Kencana Wulan menika kala wau piyambakipun saksampunipun manekung ngersaning dewa ngakarya jagat bilih Lestari piyambakipun anggenipun badhe dados nalindra sinengkuyung dening para kawula dasih negari Ngambar Diraja. Menawi anggenipun jumeneng nata menika kala wau dipun nestreni lan dipun sekseni nalindring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mila sinuwun sowan kangsa paduka Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna menika boten sanes namung kepingin sanget nyuwun mulunging penggalih paduka monggo dinten mangke kula atri mandhap saking dampar kula dherekaken sareng sak lampah kula prating wonten negari Ngambar Diraja. Misuda dateng sesembahan kula Prabu Sri Kencana Wulan lenggah dampar ing negari Ngambar Diraja. Menawi paduka Gusti kula Sang Nata menika sarjuing penggalih kula matur sanget gegeng panuwun tanpa pamit, nanging menawi mboten nuwun sewu kula menika mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Tegese piye? Menawi paduka Gusti kula Sang Nata mboten kersa tedhak dhateng negari Ngambar Diraja, dinten mangke kula badhe ngangginaken sarana ngrudha paripeksa. Tegesipun badhe kula rudha paripeksa supados paduka kersa tedhak dhateng negari Ngambar Diraja sinuwun mekaten menggah aturipun ing abdipun Patih Patasan diwaji. Ya jagat niku Bathara jagat pangestungkara. Patih Patasan wonten dawuh. Sira ngerti dhewe lamun sak temene Nata Ndarawati uga mangreh para kawula dasih. Yen upama ngenteni wektu ingkang longgar banjur aku rawuh ana ing negaramu misuda marang Ratu Gustina Prabu Sri Kencana Wulan mau, apa kira-kira isih ditampa tekaning Nata ing Ndarawati? Wah, mboten saged sinu. Ngendikanipun Sang Nata Prabu Sri Kencana Wulan dinten menika sampun dipun tetepaken. Inggih menika dinten Sukra Kasih. Kedahipun Sang Nata minggah dampar lajeng dipun wisuda dening paduka Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko ngajeng menika sampun dinten Sukra Kasih, mila dinten manika paduka Gusti kula kedah kula boyong wonten negari Ngambar Diraja. Sepisan malih kula ambali menawi paduka merguguk mboten kersa tedhak dhateng negari Ngambar Diraja, paripaksa nuwun sewu kula kedah ginakaken sarana-sarana ingkang singlar saking tata krami sinuwun. Jaja muntaplir kinetap duka yayasine pe Netra kocak ngondarandir hidup nyomangon coko wadanani rombaranang hing hong kosike Patih Patasan. Ih, wonten dawuh paduka sinten yang gue durung tahu ana karo aku ditepungake. Wong sak jagat iki wis padha ngundangake yen tok aku kuwi putra ing Ndarawati, satra ing Paranggaruda Raden Sombaya Raden Kusuma Pilatmoko. Apa kondangku durung tekan nggon namu napa piye? Wah. Nembe sepisan menika kula ngawuningane citranipun Raden Sombo, namune asmanipun kula sampun mireng.
Nahi menawi pasuryane pun nembe sepisan menika. Ya aku Raden Sangga ya Raden Kusuma Kilat Maka. Waduh, waduh inggih. Jebul jebes kalian kondangipun. Satrianipun beranyak bagus citranipun. Menika putra Ndorowati. Kersanipun ngono Raden. Kowe tak kandhani ya. Wis dingendikake dening Kanjeng Rama yen to Kanjeng Rama kuwi dudu wujuding kawula nanging suwijining nalindra ingkang mangres sanggyaning para kawula. Yang banjur lunga saka negara mongko ora taren sanggyaning para nayaka sarta ning para kawula munggo kaya ngapa kedadeyane negara Ndorowati. Mula sabdaning Sang Nata utawa Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kuwi tak kira wis prayoga banget ngenten ana wektu ingkang longgar kowe ngalao dhisik omonga matura marang Ratu Gustine Prabu Sri Kencana Wulan kuwi mau. Kon mundur nggone bakal nganake wisuda apa dijokke apa diundurke. Lho kok kaya tanggapan dijokke diundurke menika wisuda nalindra mboten tiyang gadah damel menika mboten Raden. Iya, aku ngerti. Ning rak sing kudu wisuda Kanjeng Rama Prabu. Nggih. Monggo sing arep wisuda durung iso tekan negaramu njur kepiye meneh? Kedah kula peksa, kedah kula jiat supados prapta wonten negaring ngambar dhewe. Dopo, lah yen ngono kowe arep rusak ajak-ajak dosamu kaya kanca. Cilik gedene kowe arep ngrusak negara Ndorowati, ngrusak tatananing pasukan negara Ndorowati. Yen sumbarmu kaya ngono kuwi kowe padha karo ngilani dadane wong Ndorowati, patih patasan. Yen kowe arep maksa karo Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kuwi sing ora trimo anake lanang. Kersanipun boten trimah. Aku ora trimo yen kowe arep maksa karo Kanjeng Rama. Yen kowe arep jihad karo Kanjeng Rama padha karo kowe wani karo wong-wong Ndorowati. Yen kowe wani karo wong-wong Ndorowati papane ora ning negara Ndorowati, ora ning Dadroya. Bapanipun wonten pundi? Ayo, nek pancen kowe iso nguli kadeganing Samba, iso nglangkai bebatanging Samba. Esok iso matri Samba, sore kowe mboyong Rama Prabu, sore kowe iso matri Samba, esok kowe mboyong Rama Prabu. Welah dalah. Wah, jebul kentel-kentel wong Ndorowati. Menawi ngaten Paduka Raden cilik gedene ngawontenaken sayembara perang sinten ingkang wantun saged ngungkuli kadadenipun Raden Sangga wenang goyong sinuhun Ndorowati. Iya pancen ngono kuwi arep apa? Ha, prai ngaten medal jawi. Kula teter kadadenipun Raden Sangga ora usah dadak kok kan Gunawaya metu jaba tak tutupi patih batasan. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Wela dalah. Ana undak-undakane anakku lanang Samba ing Paranggaruda tinemune iso gawe marem gawe bombong atine wong tuwa. Pangestu Paduka Kanjeng Rama mekaten Rama inggih. Anggen kula sampun sraweng dateng rencang-rencang sakbarakan kula ya ya syukur. Malah ora ngira babar pisan jebul. Dino iki aku lagi ngerti lamun anakku lanang wani nantang perang karo wong sabrang. Wani nantang adu atau sing balung mulut ing kulit karo patih patasan. Ing nantang sinten? Lho. Lah kuwi mau kowe anake sayembara perang. Ik nun sewu tadah duka Rama. Estunipun kula menika mboten nantang dateng patih patasan, namung kula menika namung nantangaken. Lho. Nantangke sapa? Ing dados Senopati Ndorowati menika sinten? Pamanmu Setyaki. Kewajibanipun menawi wonten parang muka menika kewajibanipun Senopati. Dados wonten rembug ingkang boten sekeca. Medal saking aturipun patih patasan Senopatinipun mendel kemawon kula ingkang kedah rembagan. Menawi dados Bandayuda, kula menika namung nantangaken ingkang nandangi paman Setyaki. Oh. Gombal kowe iki. Dialem-alem ngoyo-oyo kok ming nantangke maknye cilik. Ih. Iwon mangapunten. Nyengenges. Setyaki, wonten dawuh. Digoleke gawean anakmu lanang. Matur nuwun, Gil. Sampun saged madosaken pedamelan tiyang sepuh. Sami-sami, Paman. Nggih. Mrai ngaten bincang dipun dum nggih mawon pedamelanipun. Tekesipun menawi wonten dayoh malih panjenengan kang rembakan kula ingkang nandangi. Lah rak ngaten. Menika tegesipun sahyek saeka praya. Inggih. Lah kula
Siwa Udawa dah melunjukan lah rak ngaten menika panci fak kula. Fak menika menapa? Bagian kula ngaten Raden. Gatotkaca wonten dawuh. Babakan bibikmu tak jaluk anak kowe mring gondani aja negake negoring Durwati. Paringipun pati patasan kaya aja gawe geger negoring Durwati undurna ya nggih. Ngestaken dawuh. Sak rampunge pati pantasan mung kumundur saka negoring Durwati bakal tak tuduhake menyang endi bibikmu ora Sembadra lan golek ana dhewe pun wae mung iso nuduhake. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit lan nyuwun pangestu. Sing ati-ati nggih. Pati Udawa wonten dawuh Dewi. Budhana kang padha sembah ingsun kundur kedaton kaya ora kaya ora ana dawuh maneh. Sampun menika. Iya, wis. Kuwi nggih, ngestaken dawuh. Parmatal pasalan tambahan pengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Pati Udawa. Tuhuh wonten dawuh Gusti Pati. Bilung wonten dawuh Gusti Pati. Kaget kowe ta awe? Mboten mung kaget. Tekan negara Ndarawati niku kula wis kaget. Lah kok tekan riki niku ajeng napa? Mongko kula ming mang jawil mboten mang paring pirsa ajeng teng pundi wigatine napa? Apa kira-kira wigati kene tak wenehi ngerti aku nang Ndarawati arep ngopo? Lho, kula niku abdi. Kula niku penderek, dadi upama panjenengan ora ngerti dalane kula niku nuduhke. Panjenengan ora ngerti papane kula mangsuwuni priksa mergo kula niku arepa ming abdi kula wong tuwa kula ming batur ning tuwa kula tinimbang sampeyan kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan yen ngono yen pancenku wong pinter kowe ngerti apa wigati ning patih patasan suwang ning negara Ndarawati lha niku beda. Kulo niku ora ngerti sampeyan suang teng mriki niku kula kon bedhek ya mesti luput wong kula niku wong dudu paranormal. Kula dudu wong pinter, kula dudu pendhita. Ming kula matur nek ajeng teng pundi kula mangtareni kula niku wis wareg mangan gembalaning jagat legi asining kahanan niku tegese wong sing pun pengalaman. Mboten but pengalaman niku beda karo wong pinter, beda karo wong ngerti. Nek wong pinter niku mergo sekolah, nek wong pengalaman niku mergo lesinau niku manut karo lelakone uripe sing pun nemoni lakon werna-werna niku wong pengalaman. Aku sowan Prabu Kresna. Lha nggih napa teng Ndarawati niku sowan Prabu Dasamuka niku nggih mboten nonton. Lah ya aku tak miwiti crita nggih monggo-monggo. Aku diutus karo Prabu Sri Kencana Wulan. Prabu Sri Kencana Wulan pepundhenipun kula lan panjenengan wonten negari Ngambar Diraja. Yo. Kowe ngerti yen Prabu Sri Kencana Wulan kuwi durung dadi ratu nanging wis duwe negara ya kuwi Ngambar Diraja. Nggih. Panjenengane bakal dadi ndhuwe negara Ngambar Diraja waton sing misuda ya kuwi Ratu Ndarawati. Oh, apik niku apik mergo Ratu Ndarawati kuwi titis Wisnu dewa sing tukang ngandum kabagyan lan katentreman. Mula apik nek dijaluki sawape. Pokoke aku nek rapok demek ora omong lho, Gap. Yo. Engko ndak kleru. Wong aku ki wong klera kleru kok. Lah iya. Wis pas banget. Mergo nek njaluk sawap wong pinter kuwi bakale negarane dadi ape? Mesti bakale mamur. Tentrem sik. Tentrem. Tur ya negara sing saiki makmur. Makmur. Mamur. Kaya dagelan ra kompak ya, Gek. Heeh. Terus aku matur yen to Prabu Kresna bakal tak bayo ning negara Ngambar Diraja. Nggih. Lajeng aturku ngene iki kira-kira bener ora kok? Pripun-pripun? Mergo wong Jawa niku tata krama dinggo unggah-ungguh dinggo. Ana wong arep nyolong wayang lho, Kok. Kuwi ngopo ya kuwi ora? Mergo wong Jawa niku nggon tata krama, dadi kudu sampean kula delok ukarane pripun. Sinuwun.
kula badhe mboyong panjenengan supados misuda dhateng Prabu Sri Bathara Kresna. Kleru kok. Wah, jan. Ditata to. Mula nek mboten didemek niku ampun omong. Sinuwun Prabu Kresna niku ajeng diwisuda napa misuda? Misuda. Nah, wah, patih petasan iki jan wis. Tekan negara bakal misuda. Panjenengan badhe kula boyong misuda Ratu Gusti kula Prabu Sri Kencana Wulan. Nggih. Mrai paduka kersa penggalipun tedhak dhateng negari. Saestu kula ngaturaken dening panuntan upami. Nanging menawi mboten kula mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi mboten kelampahan paduka kula suwun tedhak dhateng negari ngambar diraja, kula badhe ginakaken sarana peksa. Kula badhe meksa tuwin badhe njiyak paduka Gusti kula sanata ing Gorowati supados kersa tedhak dhateng negari ngambar diraja. Ngono kuwi bener ra? Piye, Lung? Salah. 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 Kudune kata-kata niki nganggo asal ngono. Asal piye? Panjenengan kersa mboten kepulun kedhatedhak dhateng negaring Ngambadiraja. Asal? Asal iki basa Indonesia kok ya. Niku nek cara kula kewanen, tembunge pun apik ning kewanen. Lho, kewanene? Kewanene tembung sampeyan sing pungkasan wau Gusti Pati. Nek panjenengan utawa Sinuhun Prabu Ndarawati mboten kersa kedhak kok panjenengan ajeng jiat Prabu Kresna niku padha karo wo kewanen. Aku ora wedi karo Ndarawati, nggih percaya sampeyan kula niku percaya sampeyan wong pengpengan wong kendel, wong dukdeng samalerdeng niku kula ngerti. Nek teng tanah Jawi Ndarawati niku ampun mang pamerke riki niku gone wong pinter, riki niku gone wong digdaya. Riku niku gone wong wasis. Ning wonge do meneng-meneng ana sing braok sak perangan. Ning racake do meneng-meneng. Oke-oke wong Ndarawati niku upama metu saka Ndarawati niku dadi wong kabeh, dadi wong pinter, dadi wong kondang, dadi wong pengpengan. Ora kaya negara ngambar diraja ngene sampeyan niku. Niku wonge petuk-petuk kabeh. Ora ana sing kalep. Metu saka ngambar diraja nggih, pol-pole dadi copet. Nek riki kuwi iso dipengpengke, riki iso dindelke. Dadi nek sampeyan nantang karo wong Ndarawati niku padha karo sulung mlebu rung. Ora dijawe lek. Sulung mlebu geni. Iwak kecemplung wuwu. Tangeh uripe mesti cepak. Rasah aku tak jawil. Langsung? Yo. Mau nak keliru rati senani lho? Tak. Ngudun. Podo karo sampean sorok nyopo. Nek sampean aja nantang pun Ndarawati. Ya sampean ngerti mboten Prabu Kresna niku sinten. Ya meng Ratu Kresna lho wae. Wah. Ah. Ora aku yo. Kuwi neruske aku wae. Oh ya. Apa mergo aku ora melu buka bersama mau kok. Kok klera-kleru aku. Prabu Kresna niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu medun teng bumi niku nyalira menungsa wujude Prabu Kresna. Dadi arep nika ketoke wonge cilik ning pol nglidike ampuhe. Ampuhe. Digdaya kliwat ukur. Wis sinambiran pakaryan nentremke jagat ngamanke bawana gawe padang donya niku Prabu Kresna. Dadi nek sampeyan ajeng jiat Prabu Kresna niku padha karo sampeyan padha-padhaan kalian dewaning pepati Bathara Kamajaya Yama Dipati rapa ya Madipati. Ngoten. Ning sing wangsuli karo aku dudu kersane kok sinten? Raden Sangga niku anak e Kresna. Satriya Paranggaruda jenenge Raden Sangga Wisnubrata. Ya Raden Kusuma Kilatmaka. Oh. Sangga nggih.
kula malah gumun. Gumunmu. Sombo niku kula ngerti wit biyen niku satriyane jireh rawani perang. Sampeyan duneke pripun? Gawe sayembara perang. Kula to. Mbok weladalah ngono. Wo kaget ki dhewe-dhewe kok. Kaget kok kon padha. Biayi niku mboten tau wani perang. Lah kok sak gedhakan iki nantang sampeyan? Welah, aneh bin ajaib. Wah, niki jan bab sing mboten nyana-nyana. Tidak terduga sama sekali. Kowe kok koyone ukarane golek-golek to. Haeh. Ya wis ra apa-apa. Maton masuk wae kok. Ha iya. Rasah kangelan waton masuk. Yes. Ha iya. Nek sampean ditantang karo Raden Sombo niku sajake sing tumantang kok dudu Raden Sombo. Lho, sapa? Senopati Ndorowati niku satriya Garbarji jenenge Raden Sekyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Tambakyuda. Ya Raden Bima Kuting. Wis lho Kak, wis lho. Aku sangat ngerti lho iki. Ya Raden Yuyudana. Yuyudana. Wis tenan iki, wis iki aku sangat tenan iki. Niku satriyane kantet ngeyayet. Bringose sekepel. Tumpangke kuping. Tekan cengel. Sok nggo gandulan mic. Ya ora senjake kok bringose nggo gandulan mic. Niku senjake. Digdaya wonge, mboten mung digdaya. Sekti. Sekti. Sekti kalintang jayaning perang tinata mentet jinorong menter sinutuk putung tinumbak bengkong niku Setyaki. Nek sampeyan ajeng wani karo Setyaki, oh nyemelangi. Sipo. Niku Brawasi. Punukeh ratu sabrang sing teko teng negara Ndorowati njaluk apa mawon ora kelakon gelut karo Senyaki mesti mulih dadi bayangan. Sirna Marga Mayu. Sirna Marga Mayu. Marga apa? Marga Mayu. Layu. Sirna Marga Layu. Mati. Mboten iso dikukup. Nek sampean ajeng neruske laku jihad karo Prabu Kresna, mang tutuke lelakon sampean. Kula tak nyuwun wekdal sawetawis ajeng patus bandosa. Loh. Nggo ngopo? Nggo bobong sampean niku. Wong ora urung sampean niku mesti mangke mati. Mati jelas mati. Sampeyan niku mengke jam setengah loro mati. Nek mboten percaya dinteni mengke setengah loro mati sampean. Ampun. Niki kula ngandani tenan. Nek aja mantruske mang teruske. Nek sampean metung-metung pun sakniki bali mawon golek ratu riyane konekseni. Napa golek MC manten mawon. Konekseni Prabu Sri Kencana Wulan. Niku malah gampang. Gen kula enten MC manten. Niku ison misuda wong dadi ratu. Jenenge Dwiyana. Wah, niku nek pun mripate abang. Gusine biru. Niku nyemelangi niku. Aku ora wedi. Oh, nggih, Mbun. Lung, Nun. Aku ora wedi. Oh, nggih, Mbun. Diteruske mawon nek mboten wedi, teruske. Teruske. Diteruske lan jiat Prabu Kresna. Nek enten napa-napa, kula wis batur pangembating catur wajibe tutur-tutur kalih sampeyan. Nek enten napa-napa, kula mboten melu-melu. Tunggak dadap kula ora melu garap. Tunggak waru rame lu melu. Baleni yo.
kula tunggak dadap ora melu garap. Kula tunggak dadap ora melu-melu. Waru. Waru, waru, tunggak waru. Tunggak dadap ora melu garap. Wes iki malah guyon wae ora. Nggo ganti limbukan. Niki gayeng ta ora sang nganggo campur sarinane wis beres, Kak. Pun gek majuri, Kak. Dalem pangisi yo, Kok. Nggih. Ning kula mestekke sing temandang mesti dudu sombo ning mesti sejati. Delok mawon. Aku ora wedi tak cobane. Aku ning negaraku kuwi patih tanpa tanding sapa-sapa wedi karo aku, sapa-sapa lirip karo aku. Ning kepatihan aku kira ana mungsuhe. Angge mawon, Om. Kula niku teng omah kula bojo kula wedi bojo kula anak kula wedi kabeh. Nang kono kok diomongke teng mriki dereng kantenan, dijajal. Pengesku tak jaluk garape wong Ndorowati. Nggih, sing atos-atos. Cendhek kandhet ngeyayat bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedip mripate abang Setyaki to kowe yo dasar para nyoto patih patasan yo sing mburi wah durung diceritake togok sapa kowe patih Udawa patih padha-padha patih kowe patih patasan aku patih Udawa Leno pangedamu tak sumet jeblok sirahmu tak kandhen. Wah, urung apa-apa kok sarek nyumeti wong-wong. Ayo, kowe tak pringgake sarana becik Baliyo. Bali piye? Ora usah dadak mboyong karo Kanjeng Prabu Ndorowati, Setyaki sing ora entuk. Endi Raden Sombo? Aku menawa dadi batal wakil karo Raden Sombo. Senopati Ndorowati kewajibane kudu nyingkirake parang muka yang bakal ngubah-ubah kata termanik lo jendorwati Baliyo iya kowe Baliyo sesok ora gelem saiki ora gelem nadian aku ijen tanpa ruang aku randui konco siji-siji nanging aku raba kalirip musuh jendorwati ojo ngembilu sirah mojo geleng pacakmu jadul umuk adul gendung kowe dumehi keneng negaramu ya aku tuh anggap pedih karo gendung bobi ora aku raba pedih karo sejaki aku ra jinjo karo kowe, aku ra gigrek karo kowe, ayo yen perlu aja mung kowe sing ngadeken ngarep aku kon ngrubut Wadyabala Ndorowati iso ngalahke pati patasan meguru karo kowe 20 taun iki mergane pati upah kaya lanang-lanang dhewe wong Ndorowati kok sumbar iki. Iki wong loro ngrampuke kok dadak nyumbari wong pirang-pirang. Tibuan tanganku mlethek sirahmu. Iki ya kesuwen iki. Ora kaya berbes ngono lho. Kaya model kene lho. Dis ngono.
di antem sikile wis iso salto iki nek ora wong trampil ra. Aneh-aneh. Ayo, tangi yo legane atiku. Tiba kan tebayu atmaja ngeling ana risang. Wuh! Satria Wirotamtama. Kok sepi, Kak? Noleh-noleh. Wong kono iki ngopo? Aku ki sakploke poso ki awakku enting banget e. Mek ngono iso dhuwur banget e, Kak. Omong mencolot kok tiba ning cangkem ora. Salahe ndek cangkem kaya undak-undakan. Mudar temu sapa lho? Aku joget mau wis tak kenteng-kenteng tak kene. Petukan sencake sencaking lirik aku. Set ngono aku stratap. Mula kowe tak tabrak wetengmu mau. Mungsuhe sencake. Mudar. Mburine ana kancane ora? Ana, Udawa. Sik ngantem cetha Udawa, aku weruh saka kono kok. Kok kowe weruh? Menek uwit kok aku. Patih patasan diantem Udawa, tis aku nang dhuwur, mudiar. Seneng kowe? Seneng patih bayari rendet e, Kak. Nek bayari rendet dikno kancane kok yole do manut-manut. Dio pas sapusi kok ya do seneng-seneng wae. Ya bejaku ya, Kak. Ah iya. Dileki sing tatu nggo napa? Wah. Bathuke mletek. Dadane kok. Heeh. Surjane suwek. Sajake ngantem nganggo akeh. Ah iya. Nyrempet surjan suwek, dodone kena. Digodhi demek anget po anyep. Mati. Yakin mati. Yakin. Wis ora kalap, wis mati. Wis. Aduh. Piye? Mati, mati. Sing kono anget ya. Ambu. Dielengke lho, dielengke. Monggo Gusti. Patih patasan kondang digdaya kok ping kaya ngoten kok nglebak. Gusti monggo kula aturi anget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi anget. Monggo Gusti wae ngaren. Kulang-kaling monggo eling. Eling. Mangga Gusti. Pecahan kaca. Apa? Beling eling-eling. Mangga Gusti bantal dawa. Apa? Guling eling-eling. Mangga Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking eling-eling. Mangga Gusti trompet kayu. Apa kowe? Empring. Iya. Suling eling-eling. Mula nek ndek cangkem kuwi ora kaya undak-undakan. Olong yo wong ketuntu elung. Mangga Gusti bantal dawa. Apa guling? Nyolong. Jupuk ora omong. Apa? Maling eling-eling. Mangga Gusti ndodhok ra udut. Apa? Eling-eling. Eling Purwodok Sina, Gusti. Kowe iki artine apa? Apa aku ndak tak jelaske? Wah, kalau wong tuwa kok wani tolong kowe. Wah, plok-plok-plok karo mangsa kowe. Aku nek ngeplak kowe iki ora apa-apa ning kowe aja ngeplak aku. Engko ndak ragayeng. Oh iya. Sing jeneng sesuatu di atas pentas kuwi ora apa-apa. Aku nutuk kowe nek ngisor pas ora nogok wilung pas ning omah kae, aku ngabekti karo kowe. Oh iya, monggo Gusti. Monggo emut. Monggo monggo emut Gusti, monggo. Ah. Patih pengpengan kok ming sak jegeran terus modar. Pandang kita risang sang kadalarung.
Wedian dudu sen saki sing anem sinten tak takoni jarine Pati Ndrawati jenenge Udawa. Wah, tenan ora sampeyan diantem Pati Udawa wis ngledhak apa meneh diantem sen saki mongko tangane sen saki niku bobote ping satuse tangane Pati Udawa ning sajae ling antem aku ora lawaran kok ora lawaran tangane kaya landhep. Ha nika niku ngawur kok. Nika mesti wis gegem kreweng nika. Kreweng iki apa? Pecahan gendeng kae lho digegem kamplengke kae iki ngawur e kae iki wonge. Ngawur atau nyaur Udawa kuwi. Apa? Mangka nek nembang kendel. Pinjemi dulu ngono. Sapa? Udawa. Oh iya apa? Engko bengi le pentas. Awan ki wis bos ambil sekarang dulu. Udawa kuwi. Kok kowe ngerti? Aku tau rombong Ndrawati kok aku. Oh, lah ya memper. Ngawur kae pokoke ngawur aku wis kena sepene ya ora bali-bali kok. Ya wis ora apa-apa. Diterima-terimake. Minggir lo tak jajali. Aku lagi diantem Udawa, aku pengin jajal Setyaki. Oh, lah pengin jajal kok sing atos. Yang jajal ini mbok sing penak-penak mawon. Ora usah kene omong, minggir lho. Anggo liwat riki rak ya iso kok dadak minggir. Apa yang arep rikane dadak kula ngeten ngono. Wah, omongan roko iki rak neng entek. Ha nggih. Pamujimu kok. Nggih, sing atos-atos. Wah, Arab. Bilai. Oh. Hey. Hey. Wah. Thank you.
Aduh mati aku. Mati aku sama Roro. Jagat Gobarno, wah jual buang bayi. Kowe iki jane tak rasa-rasake. Ketoke batur ning mungsuh. Kowe mungsuh. Ngerti nggon jembar, nibani kok nibani bendoro. Aku iki patih, kowe nibani batur ke dapurmu. Kowe dedeman karo aku. Kowe dedeman karo aku. Kowe sengit karo aku. Lahir seneng batinmu sengit, kowe wani karo patihmu, wani karo bendaramu. Mboten jarak, sumpah ora sengaja. Sampeyan liwat dhuwur kula. Waduh. Kula sek ngeti ngoten, buatut kaca sing dhuwur ndak tok diangkat munggah niku cangkem kula kena angin nganti mak. Duncalke tiba sampeyan ana wong tiba kok golek papan niku mboten noten. Ngoten tadi ora jarak. Ora jarak kok bener. Ora jarak kok bener. Ora jarak. Wani aku. Waduh. Bangsa kalah beker barang gila nih. Wong tuh mengurang juara kok ngoyel. Orang wong tiba kok ngepaskan ini ura ono. Wah wes wes wes. Aku gila nih kalau suara munyuk. Mah. Ngayal senengane. Ngayal kowe. Agone wedi. Dene jirih. Ndak ana kaya ngono kok gleleng ping rumus ora munyuke kok. Ora aku nggumun lambemu jembare ra jamak kok iso mereh iki lho. Oh, ilate ditekuk. Ah! Emoh! Emoh! Akhirnya wong loro wis gayeng. Nek pancen aku wis ora kanggo tak muleh. Aja-aja. Pasang aku kok ora. Kok njur pasar aku barang dipek. Aming perkara ngono iki kok gayenge ora jamak. Ayo mbok ya ora ngerti kok. Sinten sing nggawa sampean mabur? Wong iso mabur? Sampean pirsa? Ora. Gatotkaca. Gatotkaca. Asline Gatotkaca ning saking mantepe Gatotkaca. Nika lho nek kaya ngedongke wong teng pasar utawa obat nika lho. Anggere tok unekke tak keplak sirahmu kowe. Wegah aku. Batu lek batu mau batu roek. Nek mantep ra jenenge Gatotkaca. Kuwi ra mantep ki omongan ben kaya bakul-bakul ning pasar kae lho. Batu lek batu mau batu roek. Heeh, Gatotkaca. Gatotkaca nggih, kula kok gumun teng mriki. Ayo neng gone makne gedhe kok ya. Kresna iki nak kakane Werkudara, Werkudara iki bapakne karo Kaca. Nek dolan ning Ndarawati kuwi wis lumrah nane makne gedhe ora apa-apa kok. Mengunjungi kok. Lah iya. Njur duwe gawe apa? Ya dolan. Dharma wisata. Ana ngabekti karo Siwa Kresna. Nek kowe tak ngabekti karo Siwa Reja. Siwa Reja iki pakdene sindene aja domongke. Wong e sikile kudune ora jamak. Sandal kok ukurane swidak loro iki sandal apa? Turunan Gendruwo. Ha iya. Siwa Reja iki wong endi? Anung. Gatotkaca iki wong endi? Wong Pringgondani
niku anak Werkudara. Niku nyemelangi tenan. Saya nyemelangi tinimbangane Sencaki. Mila nek daratur kula monggo kundur mawon niki kahanan saya ndrawasi. Mboten. Gatut Kaca niku nek pun gelem nesu, wo awake dadi wesi kabeh. Niku tenan. Driji gunting. Delamaan pacul. Bokonge ceret. Wetenge drem. Mboten. Mripate Suryakanta. Untune Gotri. Ilate Banjero. Ilat kan lemas. Ngata? Nek ana iso digawe tiki-tiki ngono kuwi wah ramae ilate. Ha iya. Kudune iso digawe ngono. Heeh. Dadi ilat awis kok Banjero. Niku nyemelangi keringete banyu aki. Oh. Lambene jepitan tikus. Ngoten. Drijine gunting kowe lah. Wis pertama mau kok togok. Ketok nek golek-golek kowe iki njuk. Niku. Gatutkaca, Gatutkaca. Niku tenan, mboten ngapusi niku. Niku nek pun malik nesu awake malik wesi kabeh. Ditumbak suarane celeng metu genine. Ditumbak suarane muni, wah ngonen. Mbok rasah gagas wong jowo. Niku tenan. Kae suwe ra melu aku kok. Ha iya. Niku tenan. Oyo weh, oyo weh. Oyo ending. Wanti lali aku. Wah, kacau iki. Kuwi jane stop banget e kuwi. Iso membuat dier ngono. Wah. Oyo weh. Uyu weh. Wedang kopi. Ah, wis rapati ya. Telat kowe iki. Ah, wis sesuk ganti. Ganti pasangan. Niku sing diincer. Ndas. Ndas, ndasmu. Ndase. Ndas kula, ndase toko. Ndase mungsuh pokoke. Gatutkaca, Gatutkaca. Gatutkaca. Ya Gatutkaca, ya Aringyatmaja. Ya Raden Krincing Wesi. Ya Raden Purbaya. Ya Raden Permonyet. Aku wis ra hafal lega. Nek dosa nama sithik wae. Nika Gatutkaca pun nesu nika. Gatutkaca niku kancane bledek bluduk guntur. Nika sek putune bledek nika wae. Ngenai tanda nek do ngrasani aku. Dung wonten iku. Gatutkaca, Gatutkaca niku, Gatutkaca niku. Kula nek dalatur kula mundur mawon. Mboten sah buku. Mboten sah boyong Prabu Kresna mundur mawon. Pun sampean mboten mundur niku nyemelangi kula mingandani kula batur pangambatin catur. Dur. Goblok. Kula tak matur ya. Sing jeneng Gatutkaca niku ampe kegila-gila nek sampean maju musuh Sencaki wae kalah kok ajeng musuh Gatutkaca niku jane sing ajeng dikek dikadegdayan napa kula menge aseng kula mengandani kowe iki mundur mun keriyen mundur tok dadak mlaku mundur barang tak cobane kabeh. Oh,
Sambato, eh. Deloken, kuwi saiki deloken. Kowe ngandake Gatotkaca, otot kahat balung mesti nek nesu awake malih mesti kabeh saiki deloken. Tontonen kowe areng ngalem nggon apa? Kowe areng ngalem nggon apa? Kowe areng junjung nggon apa? Kowe ora percaya karo Patih Batasan. Tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan. Saiki sawangen, saiki sawangen. Yo yo ora. Ora. Aku wis sengit karo kowe iki mesti mbombong mungsuh ngendhak ruwang. Ketutke sapa-sapa tok anggap bendaramu iki wong loro saudara terus saurupan, wong elek, wong ora tikdaya. Ora. Wah, jan kaya niki mangkapake. Tak dilat pewayangane. Tak dilat pewayangane. Didilat bayangane. Yo. Wong urip kuwi wis duwe ayang-ayang, tak diat ayang-ayangane mati kabeh. Mula kene duwe ilat ampuh. Elok. Long. Gatotkaca mati. Lakone iki apa? Lakone apa piye to? Gatotkaca mati. Lah iya. Brontayuda apa iki? Gatotkaca kok mati? Wong lakone we ponakane Mbah Misan apa Cik Sumeng nyatane mati kuwi iki ora mati ning do ngaso do nata pikir do metung-metung patih iki apike tak kapake terus bature sing cangkeme kaya guwa iki apike tak kapake ora kuwi tenan aku kulino kok. Nek ngene iki ora mati, pancen satriya tanah Jawa iki iso ngampet ambegan suwene 15 menit. Oh. Dadi ora mati. Mati. Ora. Mati. Mboten. Mati lak dilat. Aming dilate kok mati. Ambok borok kula niku ditambani didilati. Kok anggap kirek napa piye aku? Yo. Dilatih gudeg napa piye? Gatotkaca mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Loh. Totoan piye? Manut. Nek Gatotkaca mati? Manut. Nek Gatotkaca urip? Manut. Dados apa? Tak pecah silamu. Oke. Nek Gatotkaca urip? Manut. Guajul? Iya. Dadi ya. Yen apa sisan lemot diar pokoke. Nek ra ngene iki ya ora ketok lek ketrima si Mbilung. Medhendeng barang. Medhendeng ya men arep ngopo arep melu apa piye kowe? Arep ditep apa piye? Wong mati kok urip, kok urip. Mati. Urip. Totoan sisan? Manut. Nek mati? Manut. Tak pecah siramu. Oke. Ning nek urip? Manut. Tak pecot. Iya. Selamat dadi adimu iki durung tau mbethok nggo namo aku. Deloken kok nek ora tak urut sak kayange. Yen Mbak Yu saya linesu. Mbak Yumu kae iki, bojomu kae iki angel kok seraten-seratenane. Disuarani atos nesu. Suaran urat dilenyuara uratos ya nesu kurang atos ya nesu ya mengkari tumbuk bejane Mbilung nek pancen Mbilung ketrima Gatotkaca urip sencaki urip gajul karo betot ning nek Mbilung kuwi pas hari naas Gatotkaca sencaki mati kabeh Mbilung pecah sirahe plotot petenge pokoke modar tidak berwujud. Bismillah. Wong ki ndonga.
sekarang wong. Leleng capeng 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 tang deng tang deng tang tang cier capeng barang lo menang ya bos menang piye menang piye karo bendarane kok capeng barang noleh gok noleh wo ana apa gok mang noleh poh parak iso urip ana diawelas orang minggat tinjung akhirnya kamu mas, mas ngopo? Melunasi gajul tenan to wela utang kene gok jauh tolong wah alah ming sak betotan kene to gok ngomo ramo iki tangan kuis tak kei wedi ndak lunyu ngoduan waku wih nyulayani ta aku wis kemrungsung lho iki gak kene ta gak moh ae to sithik wae pucukane wae wong edan kogah kula aku gak sok nek dijak pentas aku moh aku ra menyang tenan kowe nek aku ra mangkat ra ndek pasangan kowe sing arep terus ke omonganmu negara ngamarta ngono sapa ya ora pentas poso-poso kok pentas den niku den tulung den nah matur nuwun ndara Gatotkaca iki kanca sekak kok nggih lelenggah ra di mundur sencakine rada rono kok lu manut-manut kabeh to karo bingung. Tulung niki menungso niki kan mlumah. Mlumah. Tak pecah sirammu. Nyo. Wes guys, aku tak delok kaya ngopo. Togok nek mlaku kok suarane kakok-kakok iki. Bentuke kaya ngopo? Ampun ah. Wes. Aku wong ora tahu saru kok betot ya ilat bae. Oh. Wah kale yo. Apa kae kapel kekesuran kakake. Apa? Apa piye? Lagi. Iki kok ora iso ho. Ho hune sapa? Wah, aku aku. Aku. Ah, pecah sama maju.
awasi kok. Sencaki gowo goto gadane ampuh banget. Goto ora temu omong karo mungsuh wis diumbul-umbulke tabrak-tabrake. Aku kaya kena daya kemanden. Awakku ya ambruk dhewe. Padha mawon, padha mawon. Oh, wis. Lho, goto, lho. Lho, niku. Wah, jan nyemelangi. Wah, ampe ra gila. Wah, edan. Ampe kok kaya ngono. Wet. Wah. Waduh. Mongko jarene wong tuwa, Gok. Heeh. Kaya ngene iki nek dayane gata sikune iki 40 dina 40 bengi. Wah, jan wis diloko iki. Wah, mongko sesuk nek resepsi piye iki? Kok aku arep njukuk sego terus dadak ngono kuwi. Wah, werna-werna macem-macem. Niki dereng cocok kalih mburi, nek pun cocok buayang meleh. Jeng, kula tak sepel riyin. Iya, nggih. Mundur mawon. Kepanggih kalih begawan Cik Sumong pripun niku pertikele. Yo, mundur sithik kok, monggo. Bapak penemban Cik Sumong. Pante pantasan piye? Kabar ngonmu tak enteni supaya mboyong marang Prabu Kresna entuk gawe apa ora? Ih, pangestripun kula mboten angsal damel. Awit dipun trenggalangi dening prajurit saking negari Ndorowati. Sampun mboten kira-kira anggen kula ngumbar kemayan parandene cabaring damel penemban kula nyadong dawuh. Rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong mundur nyadong dawing sang Prabu Sri Kencana Wulan piye iku pertikele suami kula dherekaken penemban. Wis dening manah namung badhe nagih dhateng pangandikanipun Kanjeng Prabu Ndorowati. Yo pun ora bakal selak. Mapan wis kawiyos pangandikaning punwa tumrap sira anakku ing Pringgondani. Gone punwa sago bakal nuduhake menyang endi lungane bibimu Ora Sembadra. Nih kasinggihan kaselak daya-daya kula jumadung dawuh. Wo, Gatotkaca wonten dawuh. Sawangen cerat putih ana ing antariksa kae. Kae dadi pituduh bakal menyang endi dununge bibimu Ora Sembadra. Paringipun tutna laku ning cerat putih mega kae. Ngendi entek ing cleret putih ana ing antariksa kae ya ing kono kowe bakal ketemu pawongan kang wong mau bakal iso nuduhake menyang endi dununge bibimu Ora Sembadra menika estu. Iya saged kula cepeng panjenenganipun Kanjeng Prabu Ndorowati. Wong ta ora bakal goloh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati nggih tak dongake saka negara Ndorowati muga-muga enggal timbul adiku Ora Sembadra. Nyuwun pamit. Nyuwun tambange pangestu. Sing ati-ati nggih bocah bagus Gatotkaca. Yayi Begawan Yudha Asmara. Apa Kakang Bronto Asmara? Musawet aranggane si Adilan pun Kakang mapan ana ing pertapan Arga Manik. Nampi sasmitaning dewa ingkang supaya nggenepi marang gone si Adilan pun Kakang urip ana ing alam padang minangka dadi darmaning pandhita ingkang tansah njejegake katentreman lan karukunan. Sinar tantopo ngrame ingeng tegese tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih menehi sandang wong kawudan menehi teken wong kang ora bisa maku
wenehi pangan wong kaluwen kabeh mau kudu ditindakake kanthi lilo legowo lair trusing batin Yayi Yudhasmara. Iya Kakang. Kakang Begawan Brontasmara. Pancen bener apa ngendikaning Kakang Penemban kanthi mengkono. Sing wigati luwih dhisik diwiwiti saka sajroning pertapan utawa sak kiwa tengening pertapan Arga Manik. Kabeh para cantrik mangi jejanggan indung-indung lu guntung. Kudu nampa sih kadarmaning si Kakang lan aku. Nampa pitulunganing Kakang Begawan Brontasmara lan aku. Sakwise kowe mengko sumarambah wong Karang Pradisan kang mapan ing tepis wiringing pertapan ing Arga Manik kene. Yayi Yudhasmara ya. Kang mangkono ayu yayi, aja nganti kesuwen. Gone siadan pun Kakang sak pejagung ana ing sajroning pertapan kene. Luih wigati nyaketi mring Sangya Para Kawula tetulung marang kang butuhake supaya enggal rampung kabrah mananing siadilan pun Kakang genepi gone ngelakoni golek sampurnaning pati Yudhasmara. Dereng ngantos menyat saking pacrabaan Sang Tapa Begawan Brontasmara miwah ingkang rayi Sang Tapa Panemban Yudhasmara ing mapan wonten ing pertapan Arga Manik ingkang nurut dhateng clereting langit nggih Risang Gathotkaca. Telasing cleret wonten ing mega mapan wonten ing pertapan Arga Manik ya cemrot saking dirgantul mlebet madyaning pecrabakan. Akarya kaget kadrawakasang Sang Tapa kekalih wau. Nyai Yudhasmara, Kakang Panemban Brontasmara piye? Durung nganti budhal saka pecrabakan iki ana wujuding satriya gagah pideksa. Mongko mlebu jroning pertapan. Raden, menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan Raden menika sinten? Lan menapa wigatosipun dene sowan wonten ing rawuh wonten ing pertapan mongko mboten naliwa ing saderengipun Panemban. Sewu kalapatanipun Abdi Tiagung Pangaksama menawi paduka dangu dhateng jasad kula. Awon tanpa warni kula menika nalindring pringgondani. Pun Prabu Anom Gathotkaca inggih klebet sentana ing Amarta putra ing Jodipati. Kula pun Gathotkaca Panemban. Oh, ngaten to inggih, inggih. Kula sampun ngertos dhateng kondangipun malah ingkang sanget kabiyawara kebaki jagat menika kawentaripun Raden Werkudara satunggiling satriya ingkang sekti digdaya mongko lumampah margining bebener mboten nate menggok mboten nate nggadahi watak angkara budi candala. Wah, kula tumut remen Raden, kula tumut remen. Matur sembah nuwun Panemban. Lajeng menapa wigatosipun dene Raden Gathotkaca rawuh wonten ing pertapan Arga Manik? Kula pun ing abdi pun Brontasmara, kula Yudhasmara Raden. Wale-wale menapa? Nami dawuh pitungkasipun Kanjeng Prabu Indrawati anggen kula sowan dhateng Indrawati. Nyala widhekaken wonten pundi lenggahipun Bibi Warasembodra anggenipun sawetawis wekdal mentar saking kasatyane Madukara. Dawuh menjaripun Kanjeng Prabu Indrawati, kula kinen nurut dhateng lampahipun jaret petak uruting mega ing akasa. Nanging sarang kula titip priksa jabul cleret mega petak kula wau telasipun wonten ing pertapan Arga Manik mriki. Dawipun Wandrawati inggih menawi sampun telas cleret mega kula wau temtu ing mriku badhe kepanggih dhateng tetiang ing saged nedahaken wonten pundi dunungipun Bibi Warasembodra. Mila Panemban, wale-wale menapa kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng keparenga paduka Panemban saged nedahaken wonten pundi dunungipun Bibi Warasembodra inggihipun mentar saking kasatyan ing Madukara Panemban menika menggah wigatos ing lampahipun ing putra pun Gathotkaca. Raden Gathotkaca wonten dawuh. Nyata lantip panggrahitanipun nalindring Ndrawati inggihipun paring dawuh dhateng Paduka Raden. Kapasang Yogya, panji kepara saestu bilih kula ingkang mangertos wonten pundi lenggahipun Dewi Warasembodra ingkang sampun kesah saking kasatyan ing Madukara. Panemban mangertos, Panemban prisa. Inggih kula ngertos. Waduh, matur sangat kenging panuwun tanpa upami. Mrayungaken daya-daya kula nyuwun dawuh wonten pundi lenggahipun Bibi Warasembodra.
kula mboten saged ngaturaken wonten pundi pernahipun nanging wonten syarat-sarananipun. Syarat-sarananipun menapa? Paduka Raden kula aturi sowan dhateng Jodipati wonten kasatrianipun tiang sepuh paduka Raden piyambak Raden Werkudara. Dawing Jawata terwaca bilih badhe wonten trontong-trontong kepadhang pinanggipun Dewara Sembadra waton paduka Raden saged matur dhateng Raden Werkudara inggih ingkang rama piyambak supados negaraken astanipun lan kedah ndodhok tuwin basa dhateng sinten kemawon. Menawi paduka Raden wantun matur dhateng tiyang sepuh kados mekaten menika mangke badhe wonten tandha-tandha Dewi Waha Sembadra badhe kepanggih. Raden nyuwun pamit menapa. Kakang Brontasmara apa Yayi Yudhasmara? Aku kok ora ndungkap apa pengendikaning Kakang. Yayi, wis to. Lelakon iki isih kineker dening panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Ayo bebarengan ditonton wae kaya ngopo babaring lakon iki. Iya, Kakang ayo tak derekake Kakang. Anakku wong gagah, anakku wong sentosa, anakku wong jlunet. Antasena. Piye, Pak? Ana dawuh apa? Wah. Pendak-pendak wis tak tata apik-apik ukaraku. Dangu karo anak ning wangsulamu ora kepenak. Lho ora kepenak piye? Mbok yo nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Timbali wong tuwa apik-apik ming piye, Pak? Wah. Ngerti yo kelakuanmu kaya ngono tak pateni biyen jaman isih bocah. Mbok yo wis ora usah dadak ngonceki karo walane anak. Anane anak kaya ngene iki jane saka sapa? Anane aku kaya ngene iki aku ora iso ndodhok, ora iso basa. Aku kaya kowe plek iki mergo aku rak banyumu. Ora ana banyu kok iline munggah kuwi ora ana. Upama pancuran kae munggah dhisik engko terus medhun meneh. Dadi ora usah dadak nyacak karo wana. Wis to. Awakmu dhewe oncek ana wong panjenengan kowe ora iso ndodhok, ora iso basa. Anake kok kon basa kok kon mlipis-mlipis kok kon tata krama. Antarja Gatotkaca kae deloken. Kaya anakku ning kae iso basa, kae duwe tata krama bareng kowe. Wah. Kowe bocah ra iso basa, bocah ra iso ndodhok ora duwe tata krama. Sing kudu tok cubriyani malah Gatotkaca Antarjane. Anak Werkudara kok do iso ndodhok, do iso basa, kuwi kowe nindingi karo awakmu dhewe. Tegese piye? Lho aku ora jeneng manas-manasi lho, kae anakmu apa dudu kuwi perlu tok konceki. Ning nek anak kok padha karo bapakne kuwi jane kowe kudune nrimo, Pak. Oh, kae anakku tenan, ketara ora iso basa kaya aku, ketara ora iso ndodhok kaya aku. Ning nek kowe nyawang Kakang Garkaca, Kakang Antarja kae kok seneng, wah, salah. Aku malah justru curiga. Kok dadi Kakang Garkaca iso ndodhok, Kakang Antarja do iso ndodhok iso basa kae? Nek carane saiki ana teknik modern, kowe kudu tok tes getihe kae anakmu dudu apa ora. Ora caturan ya wis. Wong dumek ngono ora caturan. Angger dijak rem-rembukan malah memanas atine wong tuwa. Antasena piye? Wah, aja nganti kesuwen dina iki budhal negara Ngawarta sowan Kakang Barep. Tanten iki mau aku ngenteni bapak men bapak le tindak tekan Ngawarta ana kancane. Wah, ayo digelak lakune. Ayo, Pak. Amin.
pratamu Gatot. Pangestunipun Kyai Wilujeng sowan kula, kula ngaturaken sembah kula kunjuk Kyai. Ya tatompa. Antasena, piye? Sawangen kakangku tak timbali penak ning ati. Sawangen kuwi anakmu apa udu? Wah, wong edan. Lah saiki tok tonton wis tok jarike kowe karo aku padha ya ming larang tekmu. Ora. Bapak ngegem kuku ora ketang ming cilik aku ya duwe lho. Iki tegese anak tenan. Ning tau to kowe kakang Gerwaca duwe kuku? Ora duwe. Jarike mesti beda karo kowe. Aku tegese perlu tok curigai. Ora caturan. Ora meneng tak suwek lambemu. Engko tak suweki dhewe kapan-kapan, Pak. Anak lanang sowan ning Jodipati ening apa? Wale-wale menapa, Rama? Estunipun namung nuruti dateng dawuhipun wa Dharma Kusuma. Ingkang sekawit kula kadhawan sepados sowan dateng Ndorowati. Lajeng kula dipun utus dateng Ndorowati ngetutaken dateng Jleret Pethak. Ngupati wonten pun ditunungipun Bibi Warasembadra wis ketemu karo bibekmu. Mangke badhe kepanggih. Menyang endi durunge bibimu Warasembadra? Kula sampun sowan dhateng Brahmana Winasis nami Begawan Brontasmara lan Yudhasmara. Piyambakipun badhe nedahaken wonten pun ditunungipun Bibi Warasembadra nanging wonten syarat pepanggilipun. Syarat-syaratipun, syarat-syaratane apa omonga yen perlu aku sing bakal goleki. Aku sing bakal budal golek isyarat seranane. Nanging rombo kula suwun sampun ngantos duka. Ya, kowe omonga cah bagus. Salah seranipun boten sanes. Kula kedah matur patuh Kanjeng Rama lan Kanjeng Rama kedah sagah nindakaken menawi dados aturipun ing putra ing pringgondani. Kowe duwe atur apa le cah bagus? Wiwit dinten menika patuh Kanjeng Rama kedah negaraken nasta. Soho patuh Kanjeng Rama kedah saged ndodhok lan saged basa kados dene selam maing titah kados kula lan sesaminipun. Menika pangandikanipun Begawan Brontasmara ing kula tampi. Menawi Kanjeng Rama sagah negaraken asta lan sagah ngendika kanthi basa ingkang alus, Bibi Warasembadra badhe pinanggih. Wah, cah edan. Wah, wis. Pak, leren, Pak. Sabar, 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 sabar. Wah, wani karo wong tuwa, ngece karo bapane. Wah, pateni dhewe. Wiwit lahir ora kudara kuwi ngegem, wiwit lahir ora iso basa, ora iso ndodhok. Anak dhewe wani mulang karo wong gerang. Piye, kandhani ra? Luwung sing kaya ngene iki ra tau wani karo wong tuwa. Ambarang dunake Kang Anggar Kaca, bapak kon megar tangane, dadi ana sapa-sapa dada. Terus kon basa, nesu. Agene sampeyan dunake ora basa, ora iso ndodhok duka. Kok ngelokke aku sak penake dhewe. Ning sabar Kang Anggar Kaca kae putramu kae anakmu sing tok dama-dama, sing tok alem-alem. Tok anggap anak sing wasis, tok anggap anak sing pinter. Nek tok ajar cilik loro gedhe tekaning pati kowe kelangan. Srewet. Kula ngaturaken sembah sumung keming pambekti kula kunjuk. Sandhapada paduka Kanjeng Rama ingkang katemben rawuh wonten ing kasatriyan Tanjung Anom. Iya ya nggih anakku wong bagus. Abimanyu tak tampa ora liwat pangestuning pun Rama wae tampanana. Kapundi nggo jimat paripihan dayana ning kasantosan. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk nggih Den. Doro Janoko Semar, tak tumpuh kakang Semar. Kulo ngaturaken sembah kulo kunjuk, Doro.
Kula ngaturaken sembah kula katur, Den. Kula ngaturaken sembah kula katur Ndara Janaka. Nala gareng Petruk Bagong tak tampa pangestu ku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula mundi. Nun inggih sangat anggen kawula mundi. Nun inggih sangat anggen kawula mundi dadosaken jimat paripih. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Siti Sendari yen tak tampa pangestu ning wong tuwa wae tampanana wong ayu. Kapundi nggo jimat paripih. Andaya nono ing kasantosan. Saestu karya gugup raos ing manahipun ingkang putra ing Tanjungan Mom dene paduka Kanjeng Rama rawuh ingkang boten cecola ingkang saderengipun. Rama menawi badhe wonten dawuh ingkang badhe tinampi dhateng ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng kula cemadhong dawuh lan mengkusu raos ingkang kados pundi Kanjeng Rama. Anakku lananggil, anakku wong gagah Abimanyu, kula wonten dawuh. Apa sira ora mangerteni yen to sejatine wis watara lama iki ibumu oncat saka ing kasatyan Madukara. Monggo akeh sing wis padha goleki menyang endi lungane ibumu Wara Sembadra. Nanging ora bisa dingerteni menyang endi lenggah ibumu Abimanyu. Nadyan pun Rama kedarang-darang tekan Tanjung Anom sayekti nembe wae ngupadi marang ibumu Wara Sembadra. Gono sewatu rolo molungo soko yang kasatian Madukara. Mongko rumangsanku aku ratau natoni ibumu. Rumangsaku ratau gawe serik atine wong atuhamu. Teko banjur mindran soko yang kasatian Madukara Abimanyu. Kowe anak elaneng. Bapakmu wis kaya nggone ngupadi marang lungane ibumu Mara Tonggil. Gumanti o kewajibane wong tuwa. Ibumu golek ana kanthi nang bali aturana kundur marang kasatyan Madukara Abimanyu. Menawi to tilo mekaten Kanjeng Rama daya-daya kula nyuwun pamit. Mboten jenak raos sing manahipun ingkang putra pun Abimanyu menawi ngamuningani Kanjeng Ibu sampun sawetawis dangu. Kisah saking kasatyan ing Madukara mboten badhe kula wangsul dhateng ing Tanjung Anom menawi dereng kepanggih kan Kanjeng Ibu. Aja mung kanthek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Abimanyu anakku wong bagus. Mangkato kandhinen puno kawan kabeh supaya enggal ketemu marang ibumu Wara Sembadra. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Siti Sendari, kula wonten dawuh. Arep menyang endi? Ora susah mbok untapake lungane si Abimanyu. Yen saka penemuku malah kepasang yugya dene Abimanyu wis lunga saka kasatyan Tanjung Anom. Siti Sendari, kula wonten dawuh. Upama durung kebacut dadi bojone anakku lanang, mestine kowe ngerti marang lagak-lagane Janaka. Bloko soto ora usah dadak tak tutup-tutupi mumpung anakku ora lanang ora ana iki ming antaraning kowe lan aku. Antaraning Siti Sendari lan Janaka. Tak suntak kabeh kegembolane ngrasaku wong ayu. Nadyan kowe winengku dening anakku dhewe nang sejatine kang pranyata. Janaka kapanduk bidoring katresnan marang Siti Sendari. Mula kang sangka kuwi Siti Sendari, kowe aja lunga-lunga kancanana si Janaka eneng kene. Sinambi ngenteni marang baline si Abimanyu ladenana apa pekaremane Janaka. Ten prabeda kaya kowe ngladeni marang anakku si Abimanyu. Wong ayu, ayo mlebu jroning kasatyaning Tanjung Anom.
anggepen lamun Janaka iki tan prabeda kaya dene si Abimanyu Siti Sendari. Kok kendel Ndara? Siwa Semar. Kula bareng aku ninggal kasatriyan kok rasane ora kepenak. Dipenak-penake sing jeneng wong tindak niku nek teng dalan ya mesti ora penak. Nek arep mangkat ki rasane sok ora penak. Ning nek pun tekan gone mengke sok krasan niku biasane wong ajeng lunga kaya ngoten niku. Dipenak-penake, Den. Dinyaman-nyamanke, Ndara. Pun mboten sang gagas ngomah. Kaya kula, kula lunga niku prung, ora tau mikir ngomah. Do mangan apa ora mbok ben. Wis ora tau tak gagas. Ning rasaku ora kurang prayoga, Jiwa Semar. Ora kepenak pikirku bakal ana apa iki. Raden, kula ingkang sumedha panjenengan Raden. Garawaku wong ayu Siti Sendari. Nusul marang pun kakang ngene ngopo? Ajrih menawi anggen kula badhe matur ngersa waduka Raden. Nyatanipun kangging kula lampahi menika saestu bebangeri dhateng asmanipun paduka Raden. Ya gene kok iso matur kaya mengkono Siti Sendari. Sak pengkeripun paduka Raden Abimanyu kula nedya nguntapaken wonten karining kasatriyan. Nanging tangan kula dipun candhet ning Kang Rama inggih menika Raden Janaka. Malah piyambakipun waloka dhateng ingkang rayi. Sejatosipun bilih sampun lami anggenipun nandukaken katresnan dhateng kula. Siti Sendari kowe ora usah nguntapke bojomu tekan kori wis eneng kene wae. Malah kebeneran bojomu lunga saiki Janaka laden ana kaya dene kowe ngladeni bojomu. Ora usah dadak nganggo wigih ringa-ringa. Sinambi ngenteni bojomu nanging lelakon iki aja nganti konangan bojomu. Kawontenan mekaten kula kedah matur kados pundi Raden. Bali meneh nggih. Ana apa krungu kabar sing ora kepenak teng kuping? Kabar apa? Sampeyan kula nyuwun pirsa ning ampun duka nggih? Ora. Sak pengkere Ndara Abimanyu wau. Ndara Siti Sendari ajeng nguntapke dumugi karining kasatriyan mang candhet. Iya. Terus ya ora napa-apa mung tanceping katresnan wong tuwa karo anak. Terus sampean ngendika Siti Sendari nang kene wae ora usah nguntapke bojomu, aku ladenana kaya dene kowe ngladeni bojomu. Ngoten. Ya ngono pancen sing tak kandhakake. Maksudnya gimana itu? Karepe pripun ngene iki? Wah, kok kebangeten to, Den. Ndara Siti Sendari niku ingkang putra niku garwane putramu dhewe Ndara Abimanyu. Bagus ya bagus ning mbok ora kebangeten. Anak mantu arep dipek dhewe. Isin aku duwe bendara kowe jan. Jan sop anu Janaka. Aku anak mantu arep digasak dhewe iki wah wis payah iki truk. Ayo. Nang nganti sobongane dhewe, bojone dhewe iso dileken karo dhewe. Bojomu rupane ora karo-karuan. Wah, aneng. Lambene kan numlik. Ameng lambe kok dipamerke. Petruk Nun. Apa kowe tau apal kelakuane Janaka, tindak tanduke Janaka? Aku menyang ndi papan ora tau marahi karo wong wadon. Mesthi padha gandrung karo aku ora beda karo Siti Sendari.
yen sing diaturke sinten dari marang Abimanyu mau memper yen to kuntul dikandake dandang-dandang diaturake kuntul. Nanging sejatine lelakon ingkang saknyata ora kaya mengkono malah Siti Sendari sing sajak bebundheti tangane Janaka. Wis tak elikke bola-bali sajake berguguk kepengin banget ngladeni karo Janaka. Omongo si Abimanyu kon ngajar karo bojone. Opo Petro? Kula nanjeh kali Kang Rama niku kok molak-malik ora karu-karuan. Molak-malik piye? Kang Rama kula seneni. Ndara Janaka sampean bendara kula kok kelakone kaya ngoten. Anak dhewe kok arep dipangan niku pripun? Ndara Janaka Petro kowe ngerti karo aku, kowe apal karo lelagianku. Aku nang ndi papan ora tau digandrungi karo aku ora tau gandrung karo wong wedok, ning aku digandrungi karo wong wedok. Kaya Siti Sendari mau bebundheti tanganku pengen ngladeni sak tataning wong bebojoan. Nuwun sewu nek ngendikane Kang Rama niku malah sing marahi sanes Kang Rama ning sing marahi Kang Garwa Ndara Siti Sendari wong wadon apa. Pangeryen. Ampun kesusu. Kebrongot prenggalihe terus ajeng jempalan ingkang rayi menika mengke nek ya nek bener, nek mboten sampeyan sing tuna dhewe niki bojo lho, Den. Petro apa pancen ngendikane Ndara Janaka kaya ngono? Hooh, Pak, aku ora tau ngapusi. Kayak kula pikir-pikir kok ora sak baene, ora kaya biasane Ndara Janaka. Petro, kabeh sing tak ucapke mau aja tak percaya banget-banget Ndara. Sing dingendikake ingkang Rama nggih ampun mang pitados. Kula kok cubriya. Kula kok sajak cubriya kalih lagak lagu-lagane ingkang Rama ing Madukara. Kok benten kanadat sampun. Ingkang garwa ampun ditinggal teng dalem digawa golek ingkang ibu Ndara Wara Sembadra sinambi lelampan miki mengke diatur ke pepunden Pandhawa. Siwa Semar kok ya bener kebengang dadi aturmu Siwa Semar. Patih Patasan wonten timbangan ngadhawuh sinuwun. Piye kabare nggonmu tak utus supaya mboyong marang Malindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang wigatine supaya misuda marang panjenenganing sun lunggah dampar ning kedaton ngambar diraja. Waduh. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi kepatihan tadah wadono. Dosa menapa ing badhe kapatrapaken kula mboten badhe selak. Jernyatanipun ing abdi kepatihan sampun ambu didaya ngantos ngedalaken sadaya pambudidayanipun ingkang abdi kepatihan parantini gagar wigaraken antuk karya kathah sanggenipun para senopati negari Ndarawati sami mambengi dhateng keparengipun ing abdi kepatihan anggenipun badhe mboyong dhateng pun Prabu Kresna diwaji ngaturaken sabaring damel kula mboten saged amboyong kaliyan nata Ndarawati. Lan kula pasrah pejah gesang kula badhe dipun menapaken kula mboten badhe selak sinuwun. Bapa Premban Cik Sumong kados pundi? Anak Prabu yen saka aku luwih becik paduka anak Prabu dhewe ingkang tedhak ana ing Ndarawati ingkang wigati mboyong marang Prabu Kresna. Yen ta kongkonan sapa wae amung mindhun gawe ora bakal antuk gawe. Wah, inggih ngestaken dawuh. Pate wonten dawuh. Isih gedhe palimaramaning sun tumrap jeneng sira. Tutno laku jantrening Prabu Sri Kencana Wulan tak cedhake negara Ndarawati. Yen Prabu Kresna ora gelem tak boyong tak obong negara Ndarawati. Nggih, ngestaken dawuh Dyaji.
badan kawuson lampai pun alindro ngambar dirojo Prabu Sri Kencana Wulan nanto ganjeng capo mangsuli kondoy ngajeng nganti kaya banteng ketaton tandangi sang Werkudara anggenipun mula soreng kang putra Raden Gatotkaca. Kebangetan to kon mung ngajar karo anak ben dirasake wah anak arep wani karo wong tuwa ngece karo bapakne ngino karo wong tuane ora pantes urip tak patenane Gatotkaca. Kusik to kusik jane perkarane apa to Gatotkaca teko ning Yodipati jarine ngandhakake bakal iso nemokke Sembadra nggone lunga yen bapakne gelem megar tangane karo gelem ndodhok lan gelem basa. Ya ngono apa piye Gatotkaca? Ih, reswa. Ora kok kowe matur karo bapakmu kaya ngono nganti kewanen kaya ngono kuwi jane ana sing ngakon apa karepmu dhewe? Nderek dateng kersanipun Wuh Prabu. Lho, kok manut karo aku piye? Paring dawuh bilih kula kedah ngetutaken dateng cleret mega petak anggen kula ngetutaken cleretting mega petak dumugi wonten ing pertapan Arga Manik. Pertapan Arga Manik nggih ngendikanipun Wuh Prabu inggih mriku ing saged nedahaken wonten pundi dunipun Bibi Wara Sembadra kula kepanggih kalian Begawan Bronto Asmoro lan Begawan Yudha Asmoro piyambakipun paring dawuh saged kepanggih kalian pun Wara Sembadra menawi kula kedah sowan dateng Yodipati kedah matur dateng tiang sepuh kula Kanjeng Rama kedah negaraken asta mboten gegem kados mekaten menika lan kedah saged ndodhok lan kedah saged basa. Kok aneh to kuwi? Apa kowe ora matur karo bapakmu yen kowe mung sak derma dikongkon, kowe derma didhawuhi karo pendhita loro mau? Estripun kula sampun matur nanging Kanjeng Rama sampun kebacut akhiripun duka kaliyan kula. Werkudara, apa? Gatotkaca matur kaya mengkono mau ora karepe dhewe ning ana sing ngakon. Wah, aku ora krungu. Gatotkaca mengandhake aku kon ngegarake tangan sartane drijiku kon megar aja gegem. Lan aku kon basa, aku kon ndodhok atiku lara. Sing ngakon pendhita lara jenenge Bronto Asmoro karo Yudha Asmoro. Wah, Gatot golei. Ana satriya gagah pideksa gudhek kok simbar jaja sapa Werkudara kuwi sapa takon karo aku pendhita ing Arga Manik Begawan Bronto Asmoro. Bronto Asmoro ya sing kongkon Gatotkaca matur karo bapakne kon negarake drijine kon basa karo kon dodhok aku sing ngakon. Wah mudhar. Gatotkaca inggih Begawan Yudha Asmoro. Ya aku Yudha Asmoro piye? Bapakmu wis gelem megareke driji gelem basa gelem ndodhok apa ora? Yen mancen wis gelem aku tak nyawang kaya apa bapakmu? Iki bapakku.
panguwasa dening Sang Werkudara Begawan Brontasmara panitia ing Arga Manik. Noyah nalu Baskara ditimangsa. Kaya wis titih wancine babar jatining wujud, ical wujuding Begawan Brontasmara babar noteng amarta Sang Prabu Darmakusuma. Kakangku Werkudara iya dadak dadi pendito nggonku kedarang-darang goleki menyang endi lungane Siwara Sembadra nganti kaya ngene wujute. Wah, Gatot gelut karo sapa? Ayo Dimas, ndak kanthi nyaketi kahanane mengko ben weruh jluntrunge yayi. Pundake ini wong rekmane dening Sang Gatotkaca. Cedhot gulune Sang Begawan Yudhasmara babar jatining wujud nenggih satring Jodhipati Raden Werkudara. Kanjeng Rama. Iya. Kula kok malah lajeng bingung piye. Ingkang mrawasa dhateng pun Brontasmara Kanjeng Rama. Kula mrawasa Yudhasmara babar wujuding Kanjeng Rama. Lelampahan menika kados pundi? Lelampahan menika kok wonten tiyang sepuh kula dados kalih. Wah, minggira tak rampungane. Ngedep kaca ana wujude Werkudara jamada rupa aja mimba karo aku. Wah, kowe sing mimba aku. Geger yang sami wuninga sinengguh wonten Werkudara kalih sinandhak rikmane dening Sang Werkudara kedadosan saking Begawan Yudhasmara. Perjasa Sang Werkudara ilang jatining not satra ing Jodhipati babar jatining wujud pepatih ngalengka ing nguning patih Prahasta. Werkudara, apa? Bingung to kowe? Wah. Aku dhewe nganti ra iso mikir. Pintere simbah-simbah mbiyen iki kaya ngene iki ta. Sing jeneng lakon rumit. Rumit ki apa? Wis to, ayo pokoke diterusin nganti sak rampunge mengko ra cetha. Wah, iya. Kabeh mau mesti mengko bakal ampuh, Rudara. Iya. Wah, Prabu, kula ingkang sowan, wah, Prabu.
Petruk nggih. Lah nek gamelane wis entek kok tresnane ora ngendika niku wagu. Lah iya lah nggih. Waduh. Prabu Harimurti. Iya nopo gareng nggih. Wes Narayana. Aku anggere ketemu Bagong ki sengit ning yo sok kangen. Pancen aku ki mbok kok bingung kowe kok. Semar ngopo Semar? Dereke Ndara Abimanyu. Kali Ndara Siti Marfuah. Siti Sendari kok Siti Marfuah ora. Siti Marfuah mawi ndrok lorek-lorek. Kaya Noni Londo. Noni Londo entuk gelandangan. Bapak iya ora. Mbok wis ben nggih wae. Abimanyu nang apa? Sekawit kula nampirawipun Kanjeng Rama Janaka. Iya. Sak banjure. Nanging kula dipun timbali dening Rama Janaka, kapuris supados kupati wonten pundi? Dunungipun Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Salajengipun sareng kula kesah saking Tanjung Anom, Rama Janaka badhe ngunjak dhateng pun Siti Sendari wa Prabu kagol sakit manah kula dene Kanjeng Rama nggadahi sloga ing kados mekaten kula sumanggaken dhateng wa Prabu ing Dwarawati wa ora pati dugamana. Lah kok si Arjuna kok duwe tekan kaya ngono ing ngatasi anake mantu dhewe kok arep dipek kuwi lho. Iya piye? Mbok dipresani kanca paesan, Gus. Iya. Pun boten sida mawon. Kanca paesan ora tak gawa semak. Oh. Mawi paningal batos permono jati dipun pengakaken. Sinten ngertos sampean iso ngerti sapa sejatine Ndara Janaka sing teng Tanjung Anom kok ajeng gonjak anake dhewe. Ula iki apa kegawa kaca paesan ya? Agene disak. Iya ngopo iki? Meng ngomonge kok nyangkut-nyangkut tangane wong. Mboten sengaja kok ya. Tak deloke ya Semar. Nggih. Dajarian putra lamun kawekasan Jika wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Wala dalah. Ora pati dugamana. Wala kok mulane tegel karo anake dhewe. Jebul tinemune. Isa-isane nglakoni kok nganti wujud kaya ngono barang to ya. Nonton ah. Sing pundi ta, Den? Kuwi lho. Wah. Wedian. Aku andang semono ya. Wah, kebangetan lek kowe. Ah. Ketok orang kok? Mboten. Wah, kok iso omong. Ayo main kira gayeng kok ya. Barang iso-iso nek ra gayeng ki sepi. Ayo. Delok ra kowe? Delok no. Wis tuku tiket te. Wah. Wah, jan wis kebangetan lek kowe. Asli kebangetan. Kenglelengen kowe. Nganggo kacamata ireng barang saiki. Wah, wis. Petruk delok ora? Delok no. Ayo wong jenenge pono kawan kok ya. Lho. Kok ana kutile? Saka kene. Oh, ayo. Oh, ketok. Wis ketok. Wis jowro to? Pun. Sapa ora? Wah, pirang preso wong ya ora cetha ya.
Nek pokoke dudu Ndara Janaka. Tak ngundang mungsuhe Petro. Oh nggih. Dela teko dadak jingkrak jingkrik. Nutukaken ngripun dandan ya betul luar. Kit wau sonten medalipun jamyah keten. Ha ya ora apa-apa areng ya wayange akeh kok ya. Urung ana mungsuhe kok. Niki le topo niku pun. Ana maneh pun teko. Oh iya. Wah, kresnane wis rasip. Pahit iki. Anoman. Wonten dawuh. Sing tok jaga metu tekan dindi kok kowe meneng wae. Lho, sin penting kula jaki. Yetmo paryetmo kok ngombro-ombro. Kula dilenggah kula piyambak sinuwun. Katon nggonmu sengit karo Janaka apa sebabe? Kula namung badhe ngemutaken paduka sampun ngantos ngobah-obah katremanipun jagat. Kula triwangsul kados wingi uni anggep apa kowe matur karo kaya ngono. Ayo bali ora. Ora gelem bali kendharat dening Anoman. Jane wis rampung kok Dadak. Nggih sak mboten-botenipun ngedingalken bilih kula saged mere. Loh. Ayo sambata Raden Janaka babar dhateng wujud sukmaning Prabu Dasamuka. Pun kawraten. Wah, kowe iki senengane mentahke lakon baku kok kowe iki. Ana sing jeneng Rawana iki dimbleki gunung kok ora sing ngucul anomane. Sae to, lumayan. Menika wonten mriki dereng wonten. Wis mumun sesuk men dadi kulake nggih. Ayo semene kaya. Ora mate ora. Jane iki terus entuk-entuk. Ngodar kowe ora. Ora apa-apa, esuk-esukan nggo hiburan ora masalah.
Loh. Sopo kae? Kok dampyak-dampyak laku ning Pulau Wadyabala? Oh, to, Kang. Endi? Kae. Wah. Oh. Heeh. Sopo ya, Kang? Mbah. Hagane ora dikandhakke ndoro-ndoro nyemelange, Kang. Heeh. Api Awak kesalmu terus, ya. Kaya nek ora di aturke. Penontonnya teko neh terus. Iya. Kayang kene terus. Ah iya. Kok turu ora. Haae. Wadyabala dampyak-dampyak kae sapa kok? Ah, ora ngerti. Daturke Ndara Kresna, ya. Sun Dwarawati Prabu Sri Baronosno. Iya, Petruk. Ana atur apa? Menawi wonten lebat atur dhaku Mansomo tebah Siti Sekul. Binunteling ron kula pun tampa binun warung ning sumarna. Iya, tak tampa. Eneng apa? Kaonen. Iya, piye? Sesamunipun medal wonten sanjane ngamalon dumadakan amral. Mangga wadya kula ingkang sampun sama gojek angin samu kawasimun buto krondo menikun sok-sok sang ngasuh ini sejatosipun menawi krombotan matur yang dulu kesenuh ya kriwian jadi kerujukan yang tadi tangan amerki. Aku ki wis mbedhek kok. Anggreyahene ki Petruk matur ki mesti turu, mesti kuwi. Mesti. Sebab. Sebab apa? Sebab iya dane pas kerja bakti lho dane. Pas apa? Kerja bakti. Nggih jane mboten masalah perkawis umbul-umbul jane ora dipasang apa meng asline. Hooh, asline piye? Kresna. Asline napa mboten sah diresiki ra apa. Ora masalah. Wong mboten ganggu kabel listrik kok. Lah iya. Ning sap napa? Kok horen? Kok tekan horen barang ngono. Oh, tampa sound system. Apa? Sound system. Apa? Sound system. Sound system apa to system? Eh, termasuk to system. Sing gawe ngene Bagong. Bagong gawe apa? Aki. Kuwi apa? Njur unine kaya ngopo? Apik, apik. S2 Iya. Wah, wis mulai ngorok. Wis ora iso omong, wis mulai ngorok. So wae. Oh. Iso. So wae. Kaya apa to? Ngopo to kok iki? Iki sapa? Iki sapa ya sapa ning ngantem kok nyaruk-nyaruk wong ngadeg to kok iki. Ndara Kresna kok matur karo turu iki isin-isinke bapak. Ngerti ora? Ngerti, Pak. Ayo matur.
Aku wong tuamu melu isin. Aku wong tuamu melu isin. Nek nganti duwe anak matur Bentara Sakrama. Aku sing ora iso ngono. Oh, dhewe turu. Kono mapan kono. Jule mantole. Argo ngopo? Oleh mek wis kono golek kon sing apik. Ana apa Petruk? Onten prajurit teko teng mriki. Prajurit saka ndi? Mboten ngerti. Nggawa Wadyabala ora? Nggawa. Padha numpak kuda mboten. Numpak apa? Ngojek. Tak tilikane dhewe ah. Terserahlah. Aku wis ora kuat tenan aku. Wis kon nyambut gawe tekan yae iki. Pikir aku wis bunek. Ngandalke ponokawan iki ora iso diandalke. Meso kurang adoh lek kutengok iki. Isih do nusul gawe ora. Aku nek ora iso serius iki mangkel. Nek ana sing mak judul iki. Eneng bae to. Kok kecedaken. Eh, rada. Antasena. Piye, Pak Dik? Rene kok nggih. Nitih kuda genderane itu saning Prabu Sri Kencana Wulan. Patih aku wis tau ketemu jenenge Patih Penatas. Ah, terus penditane tuwa mbuh jenenge sapa kae mungsuhe neng dhewe-dhewe. Wah, iki ditoto iki. Kowe mungsuh Patih Penatas. Siap. Semar, Semar. Wah, Semar. Pripun? Kowe mungsuh pendhitane tuwa sing digdaya kae ya? Nggih. Terus? Mengko nek wis badar apa sejatine pendhita kae mau, terus kon mungsuh ratune sing bagus kae. Nggih, nggih, nggih. Wis ngerti, Bun? Jamiten. Jamiten. Kowe mungsuh pendhitane kae ya? Nggih. Ngerti ya? Tos. Jam itu. Jame sapa? Lho mriku. Lho, saiki. Wah, rung toto-toto barang. Tak sikatan riyen. Anggepe kaya arep ampun-ampun. Tak sikatan barang. Wong sing jeneng wong sopan iku ora kaya apa. Mengke nek nganti kula tantang-tantangan nek mriku mundur mergo abab lho ora ngisini-sini. Tek sing mboten perwira. Mangkat to. Nggih. Satrio sopo, Antasena kowe sapa? Patih Patasan. Patih Patasan, yo. Ayo Kresna gelem tekan negara ngambar Dirajawa ora? Sesuk ora gelem saiki ora gelem. Wah, tak obong negarane. Kem dening Sang Antasena babar sejatine wujud Dewi Wara Sri Kandi. Ha!
sampean sinten? Aku Begawan Cik Sumong. Adine Cik Nyadin. Ora sembrono kowe. Aku Begawan Cik Sumong kok adine Cik Nyadin. Petro. Wah. Hati-hati lho, Pak. Kita ini ndelok rupane digdaya. Aku ora wedi. Prabu Kresna ora tekan negaraku lak obong Dwarawati. Mungsuhe sampean kula, Mbah. Kem dening ki Lurah Badranaya. Ngababaya jikul ho bali. Caraka bali. Kul ho bali menika caraka bali. Babar sadining wujud nenggih Raden Arjuna. Malik kok isih diusek-usek. Aku dadak dadi pendhita barang. Nuruti bojo Petro. Wah, jan marai rumit. Le mikir niku kangelan. Iya. Ratu nika sinten? Aku sing ngerti. Saman saged ngalahke? Iso. Ten? Iso. Mangkat. Anggepmu ku iki jenderal apa piye? Akon Janaka kok mangkat sak penake dhewe. Monggo Ndara kula aturi tindak. Mapakaken dhateng pun Prabu Sri Kencana Wulan. Lah rak ngono. Tembunge iki penak. Dibayar saben sasi kok cangkeme elek. Kasar gah ndolok japa sejatine Prabu Sri Kencana Wulan. Ayo Prabu Kresna ora tekan negaraku ngambar diraja aja klakon dosa sapa ketok mesti tak untapke nyawane. Wong ayune kaya ngono. Wong alus dadi wong beranyak kok ya memper. Mbok aku disun sithik. Kowe iki ngopo ta kowe? Jenengmu sapa? Dadak pangling karo aku. Lakone wis rampung ayo to. Wis ora saket dawa-dawa nggone sesinglon kaya ngene Sembodro. Untune sapa? Untuku. Ogak sing dhuwur. Mbok dipethel. Ora penak ta. Wong laporan bendoro iki karepe men ditambake apa diperiksake kok dipethel. Untu kok dipethel. Salah ana wong lagi dikekep bojo kok ngisru-ngisruwi. Apa? Ya wis memper sing jenenge kowe aku ki nomor loro. Iya. Mestine ta ya sing didhisik ki nomor 1 to, Truk?
wis lumrah, kaya ngono iki wis lumrah, ora digagasi ora apa-apa, wis biasa. Tapi kan kok kaya ngono iki bab sing wis biasa nang Madukara wis bola-bali aku roh. Wis lumrah, wis memper. Wis memper wis lumrah. Kowe iki ngopo? Kaya kenek bengok-bengok. Ora tau digekep to? Blas. Es tu tenan. Jajan. Piye? Mboten napa-napa. Ora apa-apa yakin. Diapormu luwak ngene kok. Aku senggol kowe mak kumbah ping 27. Padha. Kulo senggol sampean yo. Ora tak kumbah 27 dina. Wong edan ayo bali wong ayu. Ayo Kanjeng Paharan. Wis aja diterus-teruske lakon iki wis pun dateng ae. Warku Dara. Owo. Sisaning prajurit sirnakno Dimas. Wah, yo minggiro. Wedhus. Tak kira nek Werku Dara. Ming nganggo sandal teklek kok dirangkep. Mending gejroki banter banget. Minggiro, kae tak sisan iki tak inggatke. Wis kono, inggatno kono. Andhe Bima kang simonapto Dursasana kang melawan Om ing Bila Prabu Sri Kencana Wulan tiba papanmu dewe-dewe. Oh. Ora ngati ayi ayo padha makumpul ana ing Pragara Ngamarta kumpul makembeng-kembeng iya Kinarasa Santi Sura Sudira jeneng Kang Rat suh brasat kaling kula Darmastuti rayu ing samya makarya rayu ing samya pinanggih Kertara iya Kresna kakangku muga rahayu tentrem sak kabeh iya Dimas